Inggih ingkang kinarsa ting carita aku adiging kayangan ing Suralaya. Sang Hyang Pramesti Bathara Guru kadhep maring Ngraka Sang Hyang Narada. Tanapi maring kusaling Sang Hyang penyarian saha sukma wicara kang singidan ngenya marak sowan ing abyantaraning dewa. Dewa datang ngawuningani sowanira sukma wicara. Nenggih Sang Pramesti Bathara Guru pirsa maring Ngraka Sang Hyang Narada sigra ngenya ngacarani. Cah neng yan neng talaga kati langit mambang tebas lan pamaneka lintang daya-daya kusumayana sumawur sawara sarating karadeka Kakang Narada wedi ulun ngawontenaken pisuwanan ing samangki ulun badhe ngrembak bab Jitapsara. Jer mboten badhe sandi, mboten badhe ngurung perang Baratayuda tetep dados. Pramila saking menika Kakang, wit dinten puniki penyarian sepados nyerat bab tetandinganipun Pandhawa lawan Ngastina wiwit saking pepucuking perang Baratayuda jaya binangun. Nggih prayogi. Nyarian unung dawuh pukulun iki Adi Guru singkating rembug bakal gawe buku Jitapsara tetandinganing Pandhawa lawan Kurawa. Gandeng kita penyarian sing kudu nulis Purwa Madya tekaning Wusana. Wiwitan tekaning pungkasan. Iki wis rak dawuh. Cobi di Guru kula murwani ngendika. Ing mangke wonten lelampahan Kresna Duta. Tulis, sendika dawuh. Purwanipun ingkang sirna saking Ngastina Dastarata Sarimbit sak sampunipun Kresna Duta paripurna wonten ajeng-ajengan Senopati Seta mengsah Bisma. Ditulis. Iki laminipun 12 dinten. Senajan to namung kekalih anggenipun Pancakara. Ditulis. Suwene 12 dina tulis. Nggih. Lajeng Seta saged dipun sirnakaken dhateng Bisma. Ditulis Seta dipateni Bisma. Kanthi lelintu putra Mandaraka. Nggih, tulis. Lajeng Bisma manjing wonten ing paprangan ini saged ngendhih kridanipun Mat Wara-wara Bisma
Senopati Putri Dewi Wara Srikandi. Tulis. Nggih. Kowe dadi asisten. Nggih. Ditulis tanggal pira aja ngawur. Nggih, nggih. Sak samunipun kalih welas dinten laminipun Bisma sampun dumugi ning Pejah. Wonten ajon-ajon Senopati Gredopati Patiwarsaya lan Bogodenta saged dumugi ning Pejah. Catet nggih ngamarta dereng wonten ingkang suda. Namung pepatih Madukara ing dados Banten. Catet nika. Ewa semanten putra Madukara Abimanyu langkung anggenipun kendel awit namung badhe mirsani perang Bratayuda kemajon lampahipun saged ndadalaken barisaning Kurawa dumugi ning ndata rinanjap dhateng Kurawa Abimanyu pejah. Abimanyu pejah mati Abimanyu. Nggih. Mestina wau Bogodenta Gredopati Patiwarsaya pejah. Menika dereng wonten tetandhinganipun. Nggih, nggih, nggih. Saksamunipun Angka Wijaya ranjap Kadakpa Tirtanata nyirnakaken Angka Wijaya lajeng dipun jemparing dhateng Janaka. Ila-ila dirasa duing uni angci Janaka anggenipun nyuwunaken wetahing Pandhawa mboten wetahing para putra. Saksamunipun Tirtanata tigas pancing jangganipun ngamuk punggung putra Madukara telas. Diceret nggih. Saksamunipun putra Madukara telas Durna ing manjing wonten paprangan, tandhingipun Trustajumena. Saksamunipun Durna manjing wonten paprangan, Gatotkaca manjing wonten paprangan, swau Durna mengsah Trustajumena pejah, Gatotkaca mengsah Nalendra Ngawangga pejah. Catet. Lajeng wonten lampahan Karna tandhing. Rame anggenipun Bitutama temah Karna dumugining pejah awit saking Janaka. Saksamunipun Karna tandhing mangke lajeng Selya manjing wonten paprangan ugi gugur wonten majaning palagan. Sengkuni ugi pejah. Mungkasi Pandhawa nyirnakaken para Kurawa Duryudana pejah. Duryudana mati. Tasih wonten setunggal di sinten Kakang? Baladewa dereng wonten tandhingipun. Baladewa pepacahenipun wonten tandhingipun. Sinten? Inggih menika pun Antarja. Ing kono Sang Pramesti Bathara Guru ngendika lamun ta Baladewa mengsahira tandhingra Raden Antarja. Dereng sinerat ing kono Sang Sukmawicara malih wujud dadi lanceng putih mancal mangsi. Pramila seratanipun Prabu Baladewa tetandhingan kaliyan Antarja kesukan mangsi dhateng kawistara.
luput kula lepat iya kita mangcal mangsi nganti mangsi utah ih nyuwun pangapunten Bu penyarian lagi bakal nulis Baladewa tanding Antarja lah kok kita pancal karep kita kepiye apa ngeman mergo Baladewa kadang kita mboten Bu kula yen ngginakaken Antarja sakdenipun Koko Prabu manjing wonten paprangan Kurawa manjing wonten paprangan Pandhawa mboten perlu tanding Kyasa Kurawa cekap Antarja sampun rampung. Kula badhe ngangkah kepengin nyuwun prisa ngsalipun Eyang. Pukulun. Iya. Bratayuda badhe dipun lajengaken menapa namung cekap semanten. Yen namung cekap semanten, bab seratan niku mboten perlu dipun agem. Antarja kemawon sepados manjing wonten paprangan telas Kurawa. Ya karepen rame Bratayuda ya kudu dileksanani. Yen dipun leksanani ampun ngantos Koko Prabu Baladewa tandingaken kalian Antarja. Lah saiki sesa-sesa marang jeneng kita. Aja nganti Antarja menangi Bratayuda kepiye carane Baladewa senajan menangi Bratayuda aja nganti nyipati marang kahanan kita nyenggawi. Ngestaken dawuh. Ditapsara gawanen. Ih, matur nuwun nanging ijala nganggo kembang Wijaya Kesuma. Dadi kembang ulun banjut dina iki. Jer kabeh tetandingan ing Pendha lawan Ngastina amung kita nyengawuningani. Mekaten kembang ulungna bakal ulun banjut tumuli medhun mercapada nggawa Jitapsara. Jer iki wiwitane pepucukaning perang Bratayuda. Tumrap Baladewa lan Antarja kita ing kudu mbudidaya. Ngestaken dawuh. Wong Dewa nuntun ngaprang sang sayang kasang sayan wis ulun banjut kita medhun Masapada nggawa Jitapsara. Matur sawus nuwun. Kulun nyuwun pamit. Oh, ngati wah pancen Sukma Wicara licik temenan. Kakang tanding Antarja ra entuk. Matur sawus nuwun. Pukulun penyarian matur nuwun serataken. Ya wis ora apa-apa nglimpangke mangsi kowe. Pukulun Bathara Guru nyuwun sing ati-ati. Sukma Wicara. Sampeyan niku
dibebileng kepiye Kakang? Sampeyan mboten prisa? Ora. Sukma wicara nggih Kang Raka Bathara Kresna nembe kemawon langkung mriki. Aduh. Banjur kepiye ditututi dumugi Bale Kamban. Kowe ora omong-omong kowe mau. Ajeng ngomong kepripun? Mak klithik lah sampean ora weruh lakuning Sukma ditututi. Ayo Kakang. Pangastuti tampano kula pundi wonten mestaka. Sing nderekke Kakang Semar mesti. Inggih. Koko Prabu nembe tindak dhateng pundi? Pun Kakang golek buku Jitapsara tetandhinganing kula lawan Pandhawa. Wis bisa oleh gawe. Kados menapa? Dimas ora perlu prisa. Sing kudu ngerti mung pun Kakang ora kena liyane ngerti. Ya iki pepucukaning perang Bratayuda krana kembang Wijaya Kusuma wis dibanjut marang Dewa diijoli buku Jitapsara. Nah, saniki sampean mang manut. Mangke yen tumapaking perang Bratayuda sampean ora kena nduwa kersanipun Kang Raka kudanane ming munat kalih manut. Iya Kakang. Pun Kakang ora perlu didherekake, pun Kakang duwe perlu lan duwe kewajiban sing ora kena diganggu gugat. Inggih, Koko Prabu. Kena nderek pun Kakang saka kadohan. Ngestakaken dawuh Koko Prabu. Sang Narapati Seklangkung tresnan romen sang abanon cinawi Yai Kresna wis wungu le Taposari. Sampun Koko Prabu. Sing bisa mungu nggon Taposari sapa? Dimas Janaka. Estanipun kula mboten Taposari. Namung kula ngupadi dhateng buku Jitapsara. Isinipun tetandhingan ing antasipun Pandhawa lawan Ngastina. Aku tandhingi sapa aku? Kula mboten saged matur kok Prabu. Gareng kok piye? Oh Bagong. Rasa ngenteni sik patenan saiki wae. Koko Prabu tiang badhe manjing Senopati menika sepisan kedah sabar.
kaping kalih ampun ngantos kirang kawicaksanan kedah sabar narima mboten kenging duka. Yo. Sebisa menika kaping kalih kedah nampi sayogyanipun garwa putra. Besok aku dadi Irowati kudu pamit bayumu. Mboten benjang anggenipun pamit kedah sak menika. Pamit Irowati. Mangkat ya tak pamit. tiyang mriki sinuwun. Arep ngopo? Kula menika wit enem wudu mboten gadah judu. Wangsiting Bathara ing sampun kula tampi. Kula saged gesang mulya yen saged nggarwa Kang Rayi Irawati. Piye? Kowe arep njaluk Irawati, mripatmu melek Irawati bojoku. Nggih, yen kepareng yen mboten apa kira-kira njaluk nenggol siramu parah. Kula wau matur dos pundi? Tiyang badhe manjing Senopati menika kedah sabar. Nrimo mboten kenging duka. Aku nesu ya. Klepat kok Prabu. Tiyang badhe dados Senopati menika kedah sabar. Kanyatan kok Prabu dereng saged sabar. Mongko panebusipun tiyang sabar menika kedah nglampahi tapa ngrame. Mbangunaken teteki yen perlu madheg pendhita. Saku tak manut kowe. Gandeng kleruku ngatasi. Arep tak tareni kok ethok dirembug jebul sing dadi wong kuwi mau kowe. Koko Prabu kedah tapa wonten pertapan Grujugan Sewu. Supadosipun dherekaken Setyaka. Yo. Setyaka kula Rama nderekno wong atuwa sira. Koko Prabu Baladewa tapa nang Grujugan Sewu. Ora oleh bali, mboten kenging kedah wonten Grujugan Sewu. Yen perlu Kakang Mbok dipun boyong. Yo. Ayo Setyaka, rujaken nyuwun pamit Rama. Njaluk pamit, rujaken dodok. Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakranira mitraning ngastaning ngasta sungkem kula kunjuk wae. Iya tak tampa nggih. Saka ngendi? Saking nyuwun kadigdayan misanipun ya ngenami upas wrayang. Lah Siwa, aku nembe wae saka kayangan nyuwun Jitapsara. Tetandinganing para pendolan Kurawa wis cemetha ana ing Jitapsara. Kinten kula tanding sinten? Durung kadhapuk nanging Antarja pancen ya kudu dadi senopati.
Gandeng ora duwe tanding, kepara malah supaya ngrampet Kurawa. Lah kowe duwe kadigdayan apa? Nampi upas wrayang saking Eyang Ananta Boga. Sinten ing kula dilat tepakipun badhe dumugining pejah. Wadalah. Lah sesuk ngenteni apa, saking ngenteni apa? Rawurung perang Bratayuda dimenangke dening Pandhawa lantaran Sekontorja. Iki kae tepak-tepak kae dilatono. Karaben Kurawa tumekaning pati tumpes ludes. Ing kono Raden Antarja ngesti marang panggenan ing Wanata Ndiwurwati miturut pengendikan ingkang wa iku tepaking para Kura sejatine tepake Raden Antarja piyambak kena pas rayang sanalika Raden Antarja njungkel kapisanan plak Kapidara Sirna wonten madaning Palugon. Nah, Bratayuda sudah dadi. Dan Antarja sing maju nang paprangan tek Kurawa. Lho Yai Karna iki ana apa? Koko Prabu kula suwun, Koko Prabu amaring ana dawuh keng rayi. Cuma dong dawuh Koko Prabu nembe tindak dateng pundi. Pun Kakang ngupaya buku Citapsara. Tandinganing Bratayuda ngantari Pandhawa lawan Mistina Yai. Kula tandingipun sinten Koko Prabu? Pun Kakang ora bisa njarawakake. Kula tandingipun sinten, Ger? Kula mboten saged matur, Paman. Ngene ya, Yai. Kowe bali ya matur marang Yai Prabu Jaka Pitana. Ya iki mengko ora bakal suwe meneh pun Kakang dinuta ana negara Mistina. Yen panjen diparingake negara ya iku tentrem ing swasana, yen Yai Prabu ngukuhi negara iku purwaning perang Bratayuda matura marang Yai Prabu Jaka Pitana. Oh iki sedika. Kundur Paman, iki sedika, Ger. Apang sinengang wali sandang wali katkodhek wa Simbarajaja Bang malang wendis nyugang sir. Wah, sing iso oleh Citapsara Koko Prabu Bathara Kresna nyepelekke marang Kura ampyak awur cal obong-obong wong Amarta. Durga mlayu ora cukup mandeg semene tetep tak angkah matine Pandhawa senajan to Biyung Durga njaluk bebono ing kono Sang Hyang Bathara krana ora kundur ing kayangan
Setra nggondul mayit nanging melaya bumi. Kocap yen wis ana lakon Kresna Duta iku patine Sanghyang Bathara Kala. Tak jaluk Citapsara dupake raimu. Dara ya Durma Karti Kakang tak jaluk Wahyu Widayat. Lakone dudu kuwi. Oh iya, Ding. Rampungi nyawa. Dene tak mlayu ora dhewe tak buang. Tiba wis gorong Ngastina tiba. Sirna, opo? Aku wis antuk buku Citapsara. Tetandhinganing perang Bratayuda besok ing antarane Pandhawa lawan Ngastina. Syukur. Mula ayo matur ana ngersane Eyang Maswapati kabeh para kadang didhawuhi kumpul ana Wirata Sawetara. Banjur pun Kakang Murwani nduta ana negara Ngastina mengko bab Citapsara tak aturake marang paman marang Eyang Maswapati jer kembang Wijayasmana kabanjut marang dewa terang terwaca lamun toh Bratayuda bakal kelakon Yayi yo supaya gawe pakuan ana Randu Gumbala ana glagah tinulu ana Randu Watangan mengko pun Kakang sing matur marang Eyang Maswapati ya tak kanthi Kresna Kakang muga-muga tansah rahayu kang pinanggih wuli sak pungkurku mengkono uga aku ya memuji muga-muga tansah kalis ing bebaya nirik ing sambi kala rahayu tentrem sak lawase mengkono